Tasih sarangan Orcen tunggal putra ragil. Ayo mbak salah si Cino. Luwe bece patenono timbang perpisahan prenggah kang sulestyo tak rewangi samudono marang kulawarga karwo lan peputra. Mongko Hesti bocah gunung najan bocah gunung katuko anjripo jiwa raga kubo kurung kehormatan mamprong rupo katyo pinjong.
sekawan neng omah wis ora krasan keluyuran goleki sing tak sayang mubeng mubeng miter anggon kunggoleki ora krasa esuk awan nganti bengi bocong ngecing podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manis ebo bunga yen bisa gandeng selirane bersama Arjen Tunggal Putra Ragil dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak dolan karo aku nganti lingsir srengenge ngene ana kene aku nunggu kowe pokoknya aku mampir neng kroyo lemari ngemper aku gotong ngera sambayar aku gak gotong gak iso aku tak demok tok emas jan-jan nih kang mas neng iya jagong neng lebak janjinya spesial kangge Mbah Bayan Karno awet menom Mbah
dino minggu sing tak tunggu aku ngajak neng wisata dayu nganti lingsir srengenge ne ono kene warti nunggu kowe yo tak SMS ra bales iya ditelepon. Matur sembah nuwun, monggo Mbak Bayan. Thank you.
Yo, dilebokke. Dede.